Astaga. Mangga. Mapak sinden. Ya. Oh. Mangga, Pak. Ya. Iki nggih juragane saking Pak Kebojo. Mangga kelangenane rodok lali aku, Nduk. Kenan biasane ora ado saka tandha mata. Yen liwat aku kelingan Pak Min cukup gawe pian tak goler tak goleren nduk apa ora kelingan iya iya ning jaga kebak tulisan warna abang tondo bisa apa? Rawan. Allah ya orang mungkin ngresake Roro Jonggrang. Oh, Roro Jonggrang. Siap hae Pak Min. Ya Allah, iki nek aku nang kene nak ya sedina betah. Ya Allah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Mas ya, bablas karo Roro Jonggrang ya, Mas. Bocok rawa buaya gendo ayo Roro Jonggrange diaturke karo nang gede Mas Darto Roro Jonggrang kowe pancen ayo tenan akeh iki aku kelem kowe ayo nduk yen kowe dadi perebutan waso padakno prajuritmu kalah perang mula kowe dadi wanita kawiyungan Pak Darto sugeng siap sejahar gitu. Yo bantu, pakai
gerang banyune Bahno Prau Layar. Bapak Ustadz, Bapak Yam. Go, go, go.